Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Teng ngarsa para habaib, para masyayikh, para zuriyah ingkang kula hormati. Wabil khusus wonten Ki Haji Mujib Asnawi, wonten Ki Haji Ulil Albab Arwani, wonten Ki Arifin. Kula pun sowan kaliyan zuriyah teng Gus Hafid bin Ni'am bin Zuhri, wonten sowan malih teng wau kanca-kanca wonten putrane Mbah Minan sedanten. Kula badhe matur nggih mboten kathah-kathah. Namung cerita, mboten nate Allah nyebut tiyang sae kecuali disebut asal usule. Dados sing disuwun Ki Haji Mujib wau leres. Ketika Allah cerita para nabi, istilah para nabi ini mesti sing disebut leluhure. Gini ku disebut ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin. Pertama disebut min dzurriyyati Adam, mergi barokah Nabi napa? Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh. Mergi sing saged bersihaken kemusyrikan niku Nabi Nuh. Dados karena wonten kekafiran masif niku sedanten dihabisi kaliyan tufan, kaliyan banjir bandang. Niku sing nelasaken sedanten tiyang kafir, kantun tiyang 8 dasa sing derek praune Nabi Nuh. Mulane generasi sakniki ini sedanten min dzurriyyatil mukminin, mergi pun telas. Sehingga sakniki niku mestine istilahnya pun boten dzurriyyah Bani Adam, tapi dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Jadi Quran menyebut kita niku dua kali, kadang nyebut ya Bani Adam, kadang disebut dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Dan itu tasyrif, penghormatan saking Allah. Mergi barokah peristiwa tufan niku sing kafir telas, kantun sing mukmin. Wa mimman hamalna ma'a Nuh. Disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Sedanten Nabi nu barokah Nabi Ibrahim. Disebut malih wa Israel. Israel itu nama lain saking Nabi Yakub. Mboten Israel Zionis, mboten, niku Israel nama lain saking Yakub. Terus nama lainnya Nabi Yakub itu Israel. Gimana nih Abdullah? Ki Yakub bin napa, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, dzurriyyah Yakub disebut napa? Israel, ya Bani Israel. Nembe sakwise Allah nyebut sedanten, nembe nyebut umum wa mimman hadaina wajtabaina. Orang-orang soleh yang mboten gadah nasab. Niku ngendikane Allah mboten masalah. Tapi mboten nate Allah mboten mempertimbangkan leluhur sing soleh. Ketika Nabi Khidir nyelametno tembok sing badhe rubuh, niku Nabi Musa nggih radi mangkel. Jadi Nabi ya oleh mangkel, ya oleh lah. Nabi Musa lan Nabi Khidir lesu. Nyuwun sugatan masyarakat niku istat'ama ahlaha. Istat'ama ahlaha iku gampangane tamu lesu kok dibarno iku ya berhak gremeng ngoten kepada itu. Bareng kampung niku ternyata wonten tembok badhe rubuh, ben Nabi Khidir ditata. Nabi Musa nggih model umumnya tiyang. Kok kurang penggawean, wong medhit kok temboke mbok tata. Tapi pertimbangan Nabi Khidir mboten delok masyarakat sing medhit itu mboten, tapi wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Niku hampir semua mufassir sepakat niku mbah ketujuh. Jadi mboten bapak pas, mbah ketujuh. Niku tasih dipertimbangno mbek Allah. Mergi tembok ini nak rubuh niku masih sing dipendem ketok. Nak ketok terus dijupuk tiang-tiang zalim. Ben boten usah rubuh, ngentosi cah niki akil balig. Niku dijogo mbek Nabi Khidir. Mergo wa kana abuhuma sholihah. Nah, kangge dzurriyyah Raden Asnawi niku nggih pun ngeten-ngeten mawon. Kula niku nggih turunan mriki nggih. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dadi buyut kula kandung Mbak Hafsah lahire teng Damaran niku. Buyut kula niku namanya Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Terus kula niku nggih anak turune tiyang mriki. Mulane Mbah Pah wasiat kula kan mucal teng mriki. Iki Mbah Pah namine Aifah, gadah ibu Aizah, gadah Abah Ki Fauzan niku adikipun buyut Hafsah. Lah, kula walhasil niki kula cerita. Lah, dzurriyyah niku nggih sregep nggih angsal, ora pati sregep ya apik lah. Mergi kadang-kadang yo eman bonus yo eman. Dadi walladzina amanu wattaba'tum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi swargane putu-putu Mbak Asnawi kelas C, baru kayak Mbak Asnawi delokno kelas A. Wis ora usah dicek meneh alim ta ora, wis ora pati dicek. Tukang wiridan ta ora. Mulane anggere ana putu kiai kok tirakat tuh jare gak ngergani tirakate mbae jare. Ya ngono iku ya oleh. Terus kados Cik Bidin ini kanca akrab kula nggih santai mawon ya, mungkin bareng Kanjeng Nabi pun aman niku. Terus mbah-mbah sing saleh niku ya kudu dimanfaatno supaya, tapi resikone nek kowe ra tirakat turun pitu iku entek. Dadi anakmu ya sembulet mesti nek gak tirakat. Kula nggih riyen mboten tirakat, bareng dielingno tiyang-tiyang iku. Ya saiki mulai tirakat kula, mergo anak putu niki sawangane kok gak aman. Tapi kalau cerita gitu, terus nasab itu nggih penting. Pentingnya niku mboten kok nggo gagah-gagahan, dawuh Imam Syafi'i litasyarruf wa tajannub an madainil akhlak. Jadi bangga mbek nasab mboten nggo gagah-gagahan, tapi nek ape nglakoni sing ora pantes duwe isin. Mosok putune Raden Asnawi terus iso maca kitab kan ya isin. Maksudnya sawangane iku ora pantes. Mulane riyin wonten kalangan habaib diwacaaken Masra'ur Rawi. Masra'ur Rawi kitab Manaqibul Akhyar kalangan Alawiyin. Karangane Asyili kula gadah. Dan kitab kula niku kitab keramat, mulai kula gadah nganti sakniki niku wangi terus. Padahal nate kula sukani minyak. Nggih pancen jarak, nah pancen keramat ya ben wangi terus. Lalah wangi terus. Niku diwacakno niku wonten tiyang ora habib guya-guyu seneng. Padahal dzurriyah iku ya seneng, wajar wong Bu Abdul. Ditakoki. Kenapa kowe guya-guyu ngke ra putune? Bagus lah ra putune. Lah kenapa? Kan gak perlu niru. Mesti gak beban wajib niru. Sehingga setelah itu ada satu kebaikan yang alhamdulillah harus disyukuri. Terus wonten peristiwa besar Abu Bakar niku teng akhir hayate niku semua yang pernah dimakan dari gaji Baitul Mal diganti. Padahal riyen pun kersa nampa gaji pun kersa. Tapi piyambake merasa tidak nyaman karena makan uang negara itu diganti. Niku komentar Sayyidina Umar, at'abta man ba'dak. Ya soleh aja dikira-kira lah. Niku ngrepotno penggantimu. Mare nek ana wong kok ya alim, hafal Quran, soleh, keramat, itu sakake anak putune. Mergo terus alim tok ora keramat, keramat tok gak alim, sugih tok. Pokoknya keliru terus. Tapi nak soleh kita pas-pasan kan anak putu rodok kepenak ngoten. Jadi soleh ku nak berlebihan ku jare Sayyidina Umar at'abta man ba'dak. Dadi at'abta ngel-ngelno sira man ing wong ba'daka. Jadi Abu Bakar dilor ini pun kapundhut. Solehmu kenemenen, ngene iki sing repot aku. Mergo ya tetep keliru wong. Wong genteni wong sing banget napa? Banget api. Terus Quran itu menyediakan itu semua. Terus dzurriyah sing soleh nggih dipuji-puji, sing sedengan kalau muni ra soleh, sing sedengan yo alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min. Terus wonten bonus lah. Tapi kalau badhe cerita tentang Raden Asnawi, kula niku zaman alit niku roh donga salat, roh donga iftitah nggih baru kayak kitab pesolatan. Ngantos sak mangke kula tumbas niku kerdusan, mboten satu dua. Mugi sering kula sukakno tiang-tiang sing sowan kula dari daerah-daerah terbelakang. Niku pancen keramat. Kula tak cerita sekedap, ketika Ibnu Abbas sugeng, niku kan mucal kitab-kitab ageng. Niku akhirnya nggih ngerasa salah. Sampai akhirnya beliau ngendikan masyhur itu. Al murabbi niku siapa? Alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sing darani murabbi tenan sing mulang ilmu-ilmu dasar sedurunge ilmu sing gedhe. Kula nu mboten saged bayangno Indonesia tanpa Raden Asnawi, tanpa kiai-kiai sing mulang pesolatan, mulang sifat wajib 20 napa 50. Kula ya bingung nak kadang ambek kiai Jawa. Wajib sinau wajib 50. Wong sing 20 sifat mokal kok darani wajib. Tapi kiai Jawa iku nak ngamuk wajib roh kitsun kitsun apa sifat wajib 50. Mbah, sing wajib 20, sing 20 iku mokal, anggap ngono ya Gus. Kandhanane angel kiai Jawa. Tapi ya ora niat salah, jenenge kan sing wajib namung kalih dosa, sing 20 niku tapi digrebek pokoke belajar aqaid 50. Lho, sing 20 iku malah mokal. Mulane kadang-kadang nak ana Wahabi rodok nyalahno iku ya kadang-kadang kula ya rodok piye. Tapi ya dielingno iku ya rodok angel. Tapi kalau tak cerita sithik. Saya tidak bisa membayangkan Indonesia tanpa kitab wujud kidam baqo sampai mukhalafatul lil hawadis. Kalau nanti ketemu ulama-ulama saking dunia, termasuk yang saking mungkin saking orang yang beda dengan kita. Ini tak tanya, ketika at-tafwid. Khairun minat ta'wil atau afdalu minat ta'wil atau aslamu minat ta'wil. Oh, terserah istilah jenengan, kata saya. Ada yang istilahkan khairun, ada yang mengatakan aslam. Kita tidak usah mentakwil, sudah, tafwid saja. Tapi apa Anda berani? Kaifa taqulu fi hadil ayat ini ku illa ayyatiyahumullah fi dzulalim minal ghamam. Jajal terjemah tanpa takwil. Kecuali di hari ya, mereka menunggu hari di mana Allah ya'tiya, mboten usah kula terjemah, ini sensitif. Ya'tiyahumullah fi dzulalim, Allah datang fi dzulalim minal ghamam. Terus takwil malih wa jaa rabbuka wal malaku safan. Allah datang bersama malaikat secara berbaris. Al-Murabbi ingkang disebut kunu rabbaniyin. Rabbaniyin niku dawuh Ibnu Abbas niku alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sehingga barokah mulai alit kula jenengan ngapalno mukhalafatul lil hawadis. Mbok ngaji Quran kados napa dohire ayat mutasyabihat niku mboten ngarah salah. Mboten kok mungkin ra salah, mesti mboten salah. Ki mulai alit diajari sebuah piye lafate Quran tentang Allah Ar-Rahmanu alal arsyistawa sampai ya duwa fawqa napa aidihim walitusna'a ala aini. Semua macem-macem. Niku mboten ngarah salah. Mergi mun diajari pokoke ya ngono tapi tetep Allah mukhalafatul lil hawadis. Niku penting kula aturaken mergi niku barokah. Terus misalnya matos terjemah sing fahame mboten faham takwil tapi tafwid. Niku nggih mboten ngefek. Mboten ngefek artinya guys. Yanzilu rabbuna kulla lailatin idza yabqa sulusul lailil akhir. Pokoke lafat-lafat sing dohire niku Allah yahullu fi makanin, Allah bertempat atau Allah datang atau apa saja termasuk Allah susah. Nak dohire lafat Fir'aun tak gawe kok melete. Istilah pangeran falamma asafuna. Kelakuane Fir'aun sak balani bikin kami susah. Allah kok trimo disusahno napa? Fir'aun wong Allah ala kulli syai'in qadir. Jadi akhirnya guys, kiai-kiai Jawa nak manani falamma asafu mong mangsane gawe emosi sapa Fir'aun lan balani. Jare santri-santri niki teng lughat, Mbah. Asafa maknane gawe susah kok dadi emosi. Pokoke ngono, Cung. Allah ora oleh susah. Terus barokah wow sighoril ilmi utawi ilmu-ilmu dasar niku barokah sangat. Ini ku mukhalafatul lil hawadis. Tiang Mu'tazilah luwih ekstrem meneh. Niku nak merovokasi niku nggih Masya Allah. Cara pikirane Mu'tazilah ngeten. Kudrah iku ora ana, ilmu ya ora ana. Mergo nak ana berarti Allah yakhluqu hadzal alam bi kudrati. Berarti ana Allah, ana kudrah. Terus dhisik endi Allah mbek kudrah? Sanane mancing emosi. Allah mbek kudrah dhisik endi? Berarti Allah nak ape gawe langit nyeluk kudrah isik. Kok lagi gawe. Ribet. Tapi ku ya ora mandi. Mergo sampeyan wis kadung ngapale kudrat. Kan wis kadung ngapal gak digo kan eman. Dadi kadung ngapal ya kudu digo apa di sifat napa? Kudrah irada. Mu'tazilah oleh merovokasi, ojo ono ta'addudil kudama. Artinya nak Allah ya Allah tok wae. Ora usah Allah lahu kudrah, kok berarti ono Allah, ono kudrah. Kok padha-padha qadim, keribeten cara Mu'tazilah. Tapi ku yo ora mandi, barokahe ajarane ahli sunnah sing mulai alit, pokoke Allah niku nggih qadir, Allah nggih napa? Kudrah. Ana sifat maknawiyah, wonten sifat napa? Ma'an. Terus kula nyekseni piyambak generasine Raden Asnawi, kula gadah naskah kathah Raden Asnawi mulai sing dereng dicetak. Kula sering disukani Mas Amin, Amin bin Mufat bin Asnawi. Kula nggih sering gadah saking Mbah Mun. Mbah Mun sering cerita Raden Asnawi riyen garwa Mbah Nyai sinten Hamdanah niku terkenali tigasane Syekh sinten Nawawi. Niku Mbah Mun nak cerita kula iku duwe anak jenenge Zuhriyah. Mulane sing ambek Raden Asnawi di putra jenenge Zuhri. Boten niku wonten Gus Niam sing gadah Gus Hafid niki wonten Mbah Minan wonten macem-macem lah. Niku kula gadah cerita, kula nate ngitung generasine niku ketika Syekh Nawawi kapundhut niku Raden Asnawi umur 36. Terus misalnya diarani murid ya pantes, napa junior senior kula boten ngertos, tapi nak teng buku resmi PBNU niku murid. Tapi nak teng buku keluarga boten, mergi koyo wong kok garwa mantan bunyaine. Tapi nak teng Arab nggih mungkin mawon, wong punya ini niku mboten punya induk, punya tambahan. Terus maksudnya punya nom lah cara bahasa Kudus ini. Tapi apapun itu, niku kula cerita ilmune mawon. Terus Syekh Nawawi niku kula nate kula hitung, niku ketika wafat Syekh Mahfud itu umur 29. Nah, Raden Asnawi ku umur sekitar 36. Terus Syekh Mahfud mawon sepuh Raden Asnawi. Bisa jenengan bayangno, apa meneh Mbah Hasyim. Padahal Mbah Hasyim Asy'ari niku ngaos teng Syekh Mahfud. Ane NU paling dihormati Mbah Hasyim niku NU cabang Kudus, pergi ketuane niku luwih napa? Sepuh. Ya, kula baleni malih gitu. Terus kula nate nulis ngantos beberapa data ya. Saking Kalimatun Nasyir utawi saking Tarjamatul Muallif. Iku Syekh Nawawi ketika wafat, iku Syekh Mahfud sekitar umur 29. Raden Asnawi sekitar umur 36. Padahal Mbah Hasyim itu ngaos teng Syekh Mahfud. Terus kira-kira Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi itu bukan periode murid, malah periode murid putu. Tapi Mbah Asnawi sangat loyal untuk NU atau kepada NU mergi manhaje sami. Terus kalau ada kitab A'lamul Makin yang baca-baca niku dan semuanya musalsal. Syekhona Khalil niku kula delok, kula gadah kitabnya banyak juga niku, menangi Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin niku sing gadah niku gadah murid namanya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud gadah murid Mbah Hasyim. Ada teng sanad-sanad niku misalnya Mbah Hasyim, Mbah Mahfud, Sayyid Abi Bakar Syatho, terus Sayyid Zaini Dahlan. Nah, dugaan kula Syekh Raden Asnawi ini nggih menangi Syekh Nawawi, nggih menangi Sayyid Zaini Dahlan. Mulane nggih Kudus niku sepuh. Nah, kenapa Termas termasuk sepuh? Mergi Termas niku Kiai Mahfud niku bin Abdullah bin Abdul Manan niku tiyang sing nate ngaos langsung kalian Sayyid Zabidi sing gadah kitab Ithafus Sadat Al Muttaqin. Terus Syekh Mahfud niku penasaran kalian Mbah Munawir, sapa sih sing iso khatam pas tawaf ya? Beliau krungu-krungu ana wong sak tawafan khatam Quran dan itu namanya Munawir. Dicari-cari ketemu kalian Syekh Munawir. Karena saking percaya kesolehan Mbah Munawir, putrane Mbah Mahfud asmane Muhammad itu dititipno kalian Mbah Munawir, wangsul teng Jogja. Karena beliau wong Quran, dados wong Quran, terus dinikahaken teng Betengan. Nah, boten lepat tuh gadah mertua Kaji Taslim, terus gadah putra Gus Harir sama Gus Muhammad. Dados silsilah ulama Jawa sing buyut-buyut kula piyambak nggih angkatan niku sing kula gadah tulisan tangane Mbah Hasyim ketika nyurati Ki Fauzan. Ki Fauzan adike buyut kula Hafsah, nggih teng Damaran terus wonten tulisan tanganipun Mbah Hasyim. Teng mriku wonten iuran-iuran ketika Ki Fauzan rawuh teng Muktamar NU. Iurane tulisane 1 sen apa dadi padha sing 20 sen. Nah, cerita-cerita seperti ini penting karena akidah niku harus mutalaqqah min kabirin, sami kados sanad Quran. Enggak boleh akidah itu dipikir sendiri, harus musalsalah. Min kabirin ila kabirin, min jilin ila jilin. Karena kalau sekali akidah ini dipikir piyambak, niku mesti terus mosok ono maujud sing la yakhullu fi makanin. Mosok ono maujud sing la yakhullu fi makanin, itu stres dhewe. Allah ku ning ndi, ribet. Mulane termasuk ilmu ulama Jawa niku wong ora oleh bahas Pangeran. Jadi mulai kula alit wis diajari kiai-kiai la tatafakkaru fil khaliq. Tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru napa fil khaliq. Dadi akhirnya ora ono wong Indonesia belajar filsafat, malah rodok haram. Mergi wedi eksistensi Allah itu di mana terus. Wis mboten wonten. Ditinggal jagongan ngrasani wong wis ngerti-ngerti mati ngoten mawon. Mergi nggih penting. Kesalahan seperti ini itu penting. Salah tapi penting. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sok mben umatku digodho. Hadhil jibal khalaqaha Allah wa hadhil arda khalaqaha Allah. Kula tak damel maf'ul muqaddam. Terus faman khalaqallaha. Nanti pada akhirnya setan ku takok ning guru-guru tauhid. Nak ono Allah dhewe asal usule piye, sing gawe sapa? Terus ngendikane Kanjeng Nabi, nak wis ngono iku tinggal wae. Tinggal wis tinggal ngopi, cek ndelok sinetron Mak Lampir mboten roh, terserah Mas. Kula niku pancen jarak, niki mboten kena ditiru nih. Tapi kula ngomong, wong pancen niki jujur. Tapi mboten usah jenengan tiru. Kula niku anggere mun kegodho ngoten tak delok sinetron sing lucu-lucu. Tapi mboten sing blodor-blodor, sing lucu-lucu. Ben setan ngenteni, setan ngenteni kula ben mikir faman khalaqaha. Ternyata tak tinggal. Niku saged setruk niku, perkarane ngenteni kesuwen. Bar delok TV keselen, kula mangan, bar mangan terus turu. Tapi itu perlawanan terhadap waswasatus setan. Mulane dengan ulama riyen niku, orang-orang sufi dulu itu inni la astajimmu nafsi bisyai'in minal lahwi. Aku kadang yo dolanan. Iku dolanan ulama riyen niku kados Jalaluddin Ar-Rumi niku senengane nggih dolanan. Tapi sebetulnya dia itu melawan setan yang menggoda tanya eksistensi Allah Subhanahu wa Taala. Tapi Kiai Jawa pinter, wis pokoke dibekali Allah mukhalafatul lil hawadis. Sampai nek sing rondo apal bahasa Arab ya diwarai ma khatara bi balik fa huwa bi khilafi dzalik. Ngono wis dibombardir terus sampai setan ora kober iso nggodha wong Indonesia. Dadi sati digodho, bar ngaji tauhid digodho faman khalaqa wa ngopi. Ngopine utang ditagih, akhirnya mikir utang ora mikir pertanyaan ini. Jadi ben salah-salah ngono lah, sing penting ora terganggu mbek pertanyaan faman khalaqa wa. Jadi bar belajar tauhid, Allah iku qadim, la awwalalah. Ajane yo mikir la awwalalah terus piye? Ah, Kang, ngopi ya ngopi. Jebule utang. Utang mikir ditagih, kondo wong tuane diwamuk perkara wesele wayahe urung tek kok wis entek. Akhirnya siklusnya siklus urusan sing ora tauhid. Lha iku setan ya susah wong karepe diprovokasi. Iku dados min syarril waswasil khannas niku paling berat ngendikane Kanjeng Nabi. Sok mben setan nggodho kowe terus hadhil jibala khalaqaha Allah wa hadhil arda khalaqaha Allah faman khalaqaha. Nah, itu daripada ganggu jenengan terus ulama itu beda-beda. Ono sing mengalihkan ke tema fikih. Wong kepikiran sholat sah ta ora, sesuai syarat rukun ta ora. Engko nak sing politik ya ibu politik, sing ngurusi partai Islam mbok setengah mbos macam-macam. Itu kangge kita yang nekuni tauhid itu seneng. Yang penting nggak ada diskusi tentang Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga gerakan tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq tetap jalan. Terus kula suwun dados barokah kitab-kitab alit Mabadi Fikih. Mbah Mun sering cerita teng kula, riyen ketika Wahabi ekstrim niku banyak ulama sing moro Indonesia, saking terkenal Indonesia kathah tiyang alim. Di antaranya nggih Abai niki Yai Abdul Qadir, terus sing ngarang Mabadi Fikih namanya Umar bin Abdul Jabbar, terus wangsul teng Indonesia. Sajane nggih mboten wangsul, nggih memang ngungsi teng kanca-kancane, termasuk sing terkenal Abdul Hamid Kudus. Niku sajane mboten tiyang Kudus, tapi terkenal Abdul Hamid Kudus karena beliau ketika abai ngungsi teng mriki niku ngarang-ngarang kitab. Niku Sayyid mboten, Syekh Abdul Hamid Kudus niku murid Sayyid Abi Bakar satu. Niku kanca akrabe Mbah Mahfud. Jadi mboten tiyang Kudus, tapi terkenal Abdul Hamid Kudus. Mulane terkenal teng Kudus, teng Mekah, mergo akeh kitab karangan tulisan Abdul Hamid Kudus. Padahal mboten tiyang napa? Kudus. Jadi ku nunjukno Indonesia kathah tiyang alim. Sampai teng Bughyatul Mustarsyidin nggih dibahas wa amma ardu Batawi. Mergi kathah hukume Betawi ku piye niku pun ditakokno kalian pengarang-pengarang teng Yaman. Mugi kathah ulama Betawi sing alim. I'anah nggih bahas wa amma ardu Jawa, iku jenenge bumi apa? Itu pun dibahas. Saking kathahe muamalah, muasyarah, mukhalatah antarane ulama Indonesia kalian ulama teng pundi? Mekah. Buyut kula niku namine Abdurrahman sing gadah anak Mbah Sidik terus dugi kula niku. Niku nak cerita haji, haji niku. Niku nak panasen niku delik teng guwa niku sing mlebu separo tok. Sing separo ning jaba. Dadi angger panas niku delik golek guwa sing mlebu mung separo tok. Sing separo sing jaba. Mulane kula terus eling, terus sing cerita kula niku pendereke buyut-buyut sing delalah Muammar dipasih umur sepuh. Mulane Kanjeng Nabi ketika delik ning guwa niku dawuh Abu Bakar, umpama wong kafir delok ngisor, delok sikile wae konangan. Mergo guwa teng mriku niku mboten gowedhi kados guwa teng Jawa, kena nggo mlaku-mlaku. Cara ngoten nggih sakake laba-labane nak nganyam. Guwa teng mriku cilik-cilik, dadi wong mlebu nggih separo ketok, mboten kok ora ketok blas, mboten, nggih separo. Nggih, mergi wau mulane dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisor mesti konangan. Mergo mlebune mboten saged penuh. Lah niku riyen buyut kula diceritani penderek-penderek niku nak panasen niku mlebet gua namung separo. Pokoke ndase sirahe lah niku mboten kepanasan, sikile kepanasan lah. Sehingga cerita-cerita niku riyen nak delik teng gua nggih mboten aman, mulane laba-laba saged napa? Nggih saged ngenam teng mriku, pancen mulut gua juga agak terlalu napa? Besar. Tapi nak teng Indonesia kan kados gua Akbar, mobil pun saged mlebet ning jero iso mlaku-mlaku. Terus niku cerita-cerita kenapa akidah Ahli Sunnah teng Indonesia begitu kuat. Niku barokahe Al Murabbi niku, kados Raden Asnawi ini udah nulis kitab-kitab ahli. Jadi kadang-kadang wong alim ku isin ngarang kitab cilik, wedi nak diarani mboten napa alim. Padahal kita niku mboten zaighah, mboten kepleset, niku barokahe akidah kitab-kitab alim. Gini wow, barokahe mukhalafatul lil hawadis. Mbok sampean maca Quran illa ayyatiyahum wa fi dzulalim minal ghamam. Mbok maca ayat waja'a rabbuka wal malaku, terus maca ayat falamma asafuna. Coba jangan maknani sitok-sitok ayo ngeri. Falamma asafu, mong semangsane gawe susah sapa Fir'aun wa qaumu. Nah, ing ingsun. Mosok Allah dibikin gelisah oleh Fir'aun? Tapi barokah kitab-kitab niku do ngerti duduk perkarane. Wis ngono-ngono lah pokoke Allah mukhalafatul lil hawadis. Begitu juga qiyamuhu binafsihi. Niku nggih keramat tenan. Keramatnya ngeten, ketika ning kitab-kitab ana cerita Allah ku istawa alal arsy, istawa alal kursi. Iku wong wis tetep darani Allah itu berdiri sendiri. Fal kursiyyu mahmulun bi qudrati wal arsyu ya mahmulun bi qudrati. Jadi al arsyu ghairu hamil walakinnahu mahmul. Justru aras ini yang eksistensinya mahmulun bi qudrati ta'ala. Boten aras hamilun lillahi ta'ala. Iku ya barokah diterangno qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri sendiri tanpa butuh yang lain. Nah, yang terakhir kula badhe matur tentang sifat wujud. Sifat wujud nggih ngoten. Ketika ada aliran ateis teng pundi-pundi, wonten ateis bawaan Cina, ada yang bawaan Uni Soviet. Dunia iku ora ana sing gawe. Niku ya ora mandi. Sebab PKI riyen partai resmi lah ya ora mandi. Mergo pikirane tiang-tiang, wong alam iku kadung maujud kok disebabno barang sing adam, sing ora wujud, iku rontok rapati waras kan kira-kira ngoten. Dadi akhirnya terus Wali Songo iku pinter, mulai gawe sifat iku wujud sih. Mergo hadzihil alam iku wis kadung maujud. Ding dinggon jenenge maujud ya mesti khalaqahu maujudun. Mesti digawe barang sing napa? Maujud. Lah, berhubung maujud ini maujud super, disebut wajibil wujud. Lah, niku riyen kiai-kiai Jawa niku nak mulang, kula gadah kitab karangane Abdul Hamid, niku riyen diulang Mbah Mun. Niku kiai-kiai Jawa nak mulang yo gambar. Ana sing gambare apik, ana sing gambare elek, pokoke gambar. Ya gambar-gambar tenan. Ditulis teng gambar. Gambar sing ruwet ngene iki, mulai gedung tingkat 5 sampai sing keliru sampai sing apik. Iku dimulai minan nuqtah al wahidah. Mbok kowe gambar sak donya jumlah miliaran, tetep semua dimulai minan nuqtah al wahidah. Sangka titik yang satu. Adat nggih ngoten. Mulane kula nate cerita tentang Khalil Asnawi zaman teng Gus Hafid, kula cerita Ibnu Sajari ulama sing mulang matematika. Niku sampai muridé wae iskal, iki mlebu swarga ta ora, guru kok ora tau tahlilan, ora tau istighosan, penggaweane mulang napa? Matematika. Singkat cerita, ketika muridé ngipi, ya bae teng teng sederenge mlebu swarga kan mulang malaikat. Jadi malaikat nanti di kursus matematika kalian napa? Ibnu Sajari. Mergo Allah ngendikan ini, imane Ibnu Sajari mbek kowe malaikat sing roh aku langsung iku dhuwur imane Ibnu Sajari. Kok bisa ya Allah? Saya melihat engkau langsung, ini enggak. Terus ulang, terus diulang. Ibnu Sajari gawe angka iku 1 2 sampai 1000 sampai sak miliar. Pokoknya gawene diwawur semua. Terus nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi wa nisbatul adad sing la nihayatalah iku nisbatul far'i ilal asli. Mbok bilangan iku 10, cek 20, cek sak miliar, kabeh nisbatul far'i ilal asli. Ma huwal asal? Al wahid. Jadi mbok angka miliaran ya kabeh far'ul wahid. Isnaini ya far'ul wahid, alfu alfin ya far'ul akhir. Artinya wis mesti karuan kabeh donya iku mesti sangka al wahid. Ngene iku Allah Subhanahu wa taala. Ya, boleh malih terus putu-putu Raden Asnawi, cek putu sing wong soleh-soleh, terus do nakalan. Makna Quran kuwabeh dikumpulno ning Fatihah. Fatihah dikumpulno ning Bismillah. Bismillah dikumpulno ning bak ning titik iku. Akhire do ora ngalim, men gawe titik wae lha iku. Ya dan niku sakjane rada salah pengajaran niku, mergo lah maknane titik bak niku jare kiai-kiai kuno termasuk Indirawan Senawi bi makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi akhirnya terus. Ora apal Quran ya ora ngaji tafsir, pokoke ngaji napa? Titik, mergo jare kesimpulane Quran ning Fatihah, Fatihah ning bismillah, bismillah ning ba, ba ning titik. Yes, alhamdulillah saiki wis alim koyo Raden Asnawi, sing penting saged damel napa? Titik. Dadi nuqtatil wujud niku. Terus niki kula boten saged nderek ana kiai muji, wis pokoke putu-putu nek sing alim ya alhamdulillah, sing boten paling gak ngertos napa? Titik. Ngoten mawon. Terus niki kula cerita nggih tuku bener tuku boten, tapi niki insyaallah ilmiah. Wong kula niku nggih maca tenan kitab-kitab niku, kula waca tenan, mergi kula niku nggih isin kula asal usule, nggih isin teng buyut-buyut kula. Bapak kula nggih hafal Quran riyen, ngaos Mbah Dola, nggih nate ngaos Mbah Arwani. Mbah kula nggih sedaya wong soleh-soleh. Kula kadang isin, mbah kula saking bapak niku poso terus ngantos kapundhut. Tapi kula apa cerita ya isin, wong kula rapati iso nglakoni. Tapi niki kepeksa ya akhirnya cerita. Tapi nggih niku nek kula tirakat kok ya ora ngregani tirakate napa? Baik. Dadi niki dadi koyo kula jenengan wis ngapal ayat niku wau lah, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim. Niku mawon lah, ngapal ayat-ayat bonus niku mawon, timbang sing tantangan-tantangan ku ketoke kok abot, niki pokoke ngapal ayat-ayat apa? Bonus. Dadi swargane buyut-buyut kelas A, sajane kene kelas D, tapi baru kayak buyut ning A digoleki bae, putuku kok ora ketok. Tapi niki kuotane mboten cukup. Yes. Pangeran, tapi digoleki bae napa? Akhirnya melok napa? Melok bae. Semoga-moga ngoten melok saene, melok swargane, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.